cetokne kanca iki lho. Alame kaya ngene iki, kehidupan ra masuk akal iki. Mbok iki urung mulih posisi sik ning Netherlands iki. Mangane anak ya iki, sing penting segone sing akeh. Karo mau iki lho. Nyambel tempe neh aku. Karo ndok palsu iki sini. Nek nggon aku ndok palsu ning nggonmu apa? Ndok dikai glepung lho. Karo uyah lho. Ah, shit. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala. Bismillahirrahmanirrahim. Mangasik lho, mangasik. Ya mesti lali aku. Iki menune mangga lho. Sambel tempe mergo mbok ora mulih. Karo ndok palsu ya jenenge. Ndok dikai glepung lho. Sing penting segone sing akeh. Pokok awi ben sampe diceluk Deddy Corbuzier lho. Ben mlebu ning acarane. Dor ndedor. Mesti asik wae. Ning kursi goyang. Sambel tempe lawe ndok palsu. Ndok palsu ki ndok dikai glepung ben ketok gedhe. Nek dilamben ndok siji glepunge sekilo. Sebenarnya tetap diikuti lobo. Mesti tiap hari menu baru. Sementara ki simbok sik nang Netherlands ya lawe ya sambel tempe terus ya. Komposisi sambel tempe ki bawang, brambang, lombok digoreng bareng tempene, mari ngono. Lah ngulek karo jelantahe wae, karo jelantahe. Tempe kuwi. Iya dikake uyah. Karo gula sithik lah. Mangane sebenarnya sego sing akeh ber kuat. Pangke buta ngarit. Wis bengak-bengak sapene. Tapi tenang, simbok kok mulai simbok kok dijemak karo masku kok simbok kok. Mau tak takoni masku sih. Mulai kapan mbok endeng aku ngono. Jane engko sore kok jumuk, wis mulai simbok engko bengi nang omah. Yo penek. Cilakane ngomong iso kaya aku. Nek mangan lawe ndok dikai glepung ngene. Ben babar dadi akeh dadi wong sak omahne.
Sampai lari saja. Dok malah aku nemu damen bu rumah. Pas aku ada kebius tapi neng dok. Mbok beda sapa nang telu lak semua siji lho. Nah, sambal masih kayak kadun juga ada Spanyol. Korea desok yang nempel loh. Jentel Korea api. Udah takut. Caranya nyambel. Engko nek aku wayah live gue bengi. Takut. Jam gue jam 9 bocah 10 lali aku. Delok jatuh asik. Alhamdulillah. Ngono sik ya. Kanca-kanca bola-bola bos-bos sing delok aku. Dan tunggu next berikutnya ya. Assalamualaikum, salam.